kok dicekeli. Mbok diculune ae. Sekarang gaglak kuwi sapa? Gandengan. Sungkem Gandeng. dhisik. Gandeng wis gandeng. Sungkem. Ayo. Sik. Mandek kok sik. Ya. Kowe pomora ngentut ya. Neng Sri Mulat neng Toprak humor kok mesti mak prot-pret. Lah wis sak empet kene metu. Iso lho. Run. Wong nek wis tuwek yo ngono. Bocor. Yo, durung neng. Ayo ta. Ayo. Ayo Dik, sungkem Dik. Piye? Kowe iki nasar ae. Gak ngono sungkeme kok yo milih. Wis padha tuwek iki mbok yo sing ngene lho mbir tambir. Lho. Sing jelas nek nyeluk sing jelas awak. Jenengmu sapa? Kadir. Kadir. Tambir. Kadir. Tambir. Kadir. Tambir. Kadir. Dir Kadir. Dir. Kadir. Kadir. Rumah kamu kiri aku. Ron. Piye? Aku tak mlebu ae. Sik to. Wingi Ramagetan kan sudah. Ini ketemu Pak Haji Santoso. Pak ketemu Pak Abdul. DPRD tingkat 1 Komisi A. Koncoku lawas. Sik to. Komisi A DPRD tingkat 1 Jawa Timur. Lah iya. Sapa jenenge? Pak Abdul Mukhti. Kuwi kancaku Pak Abdul. Mosok. Lho. Wis seru nek lho. Kowe ora. Gung. Kowe durung ora. Durung. Takon aku. Endi wonge? Lho. Sing ndi? Sik to. Sulap lho. Pak yang merasa namanya Pak Abdul. Langsung Pak. Rumangsamu. Ron. Ora tenang. Anak polisi. Dan siap dan wakil Pak Kapolsek. Wejo macem-macem. Anak polisi. Dilaporne maratuwane bedil jasmu. Kuwi putrane Pak Andi Prakasa, Pak Andika Prakasa. Lah iya aku Apa? Tesi ku trauma. Lapo? Setiap ketemu polisi, wedi nek ditangkep maneh. Ngono lho. Izin Pak Kapolsek, silakan Pak. Lho nyapa? Aja turun. Pak polisi apik kok wong iku apik. Apik sumpah apik. Wes pas saya gak kayak duit gak apa-apa. Pokok jadi burger ya Pak ya. Kowe kena biyen kena saus apa to? Dek. Enggak saus apa? Saus piye to iki? Kena saus apa? Saus. Masalah ta Mas. Ilatmu ki lho. Apa? Kasus. Nyapa tesi ora loro diinpus. Diinpus. Kasus. Kupingmu ndi to kupingmu? Lah matane wong kuping kok irung. Mohon izin Pak Kapolsek, nun sewu Mas Tesi, Pak. Nah, wis rasa. Aku kemarin matur Pak Edi, mohon izin Pak Abdul Mukhti, Pak Santoso, sampean-sampean ki apa meneh ganteng Ram Kapolsek. Ora enek apa-apane, Pak. Iki alah. Maksudnya wong sekti iki. Kowe paling teh, kopi, es degan, prostek obat pel diombe. seneng banget sih. Iku yang lampau. Kejadian dulu. Memang dulu aku pernah kena kasus narkoba. Oh, nek ngono Kesbangpol, programnya Kesbangpol dan Pak Polisi, mulai Pak Kapolda, Pak Pangdam, sampai Bukopipah, Jawa Timur, Madiun, geger, bebas narkoba. Salah.